HP neng ndi? Apa adol HP, Bu? Wis mulai ulang-ulang nang genah ya, Pak. Kalah judi online. Nek wis mulai adol HP barang ki. Suwe-suwe dak yo isi omah iki mau doli kabeh, nek mau tutuk-tutukno. Ora ya, Bu. Aku adol HP iki ape tanggo nyarutang. Nyarutang sapa? Nyarutang parmen, Bu. Nek kapan itu mutang parmen ki? Ngene lho, Bu. Duit sing tanggo mreksakno main ndingi iki asline duit utang parmen. Nah, parmen tak sembayani pas esuk nak bayaran wong ora kanthi, Bu. Iki mau aku ditagih. Kowe duwe medang kanggo. Ya terpaksa aku adol HP iki, Bu. Oh, ngono Pak. HP ini gak usah didol, Pak. HP ini kan mau budaya, Pak. Mau nak bose ngebel piye? Piye meneh, Bu? Duwene mung HP iki tok kok. Nak adol gelang iki ngono piye, Pak? Tenan, Bu? Tenan. Berarti engko ganggu gelang, Bu? Gak apa-apa, Pak. Awake dhewe kan suami istri, saling membantu kan wis biasa. Nek sampean seneng, aku yo melu seneng. Nek sampean susah, aku yo melu susah. Matur suwun ya, Bu. Awakmu pancen wedok sing pengertian karo wong lanang. Sun aku bayaran, aku tak tukono neh sing padha karo iki, Bu. Gak usah, Pak. Gak usah piye, Bu, aku sing kadung janji, Bu. Janji yo janji, nukokno yo nukokno, Pak. Tapi aja sing padha iki. Nukokno sing luwih gede, sing model kerincingan. Mau ben iso kerincing-kerincing ngono lho, Pak. Karena lho aku wis bosen karo sing model kuwi. Wes gak usah nangis, nak nangis ketok elek ki lho. Wes udah judul, selak dinteni parmen kok duite. Gelang cilik kok njaluk ijol gede. Kok cek nangis? Cek terharu ya, Pak. Iya, Bu. Terharu. Wong lanang kok gendeng.